Đừng duduk ku duduk kan tempat terang bos. Kampung sedang dengarkan terus jangan duduk di sini. Sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kakek yole. Dukonyu lagu tas tereng ngelotok ngalong itu bagus setok. Tukang rasani tukang ngelok ngenyet di celok kemang jawaban ni wes sayu yo. Pak orki catok mata warna-warna yang delok kondel edelos totok salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban ni wes sayu yo. Wis wareg ini. Wis wareg. Ki penak iki kok nyang apa ya? Apa dolan? Apa terus nih? Sopo telepon aku ki? Adek tungaren, men. Halo yu. Waalaikumsalam. Piye kabare? Yo aku yo apik. Tak omongi. Diingi yo ngono lho. Iya. Lah saiki nyapa awakmu? Sensus? Lek aku le nyensus anu yu. Dek kapanane ke lho? Lek aku yo ndak iso yu lak ngono. Olehku ngomong yu. Aku ditakoni anu yo. Wedhusmu piro, Bu? Ngono ya. Olehku nyauri yu. Wedhusku 10. Aku ngono. Nah yo yu. Hah, awakmu ngomong larang duwe? Alah, aku wedi lak mati yu. Montor bareng ditakoni. Ngono aku yo malah dak ditakoni mobil, montor ke lho. Heeh. Oh. Lek aku yo tak omongi. Olehku nyauri. Olehku omong ke ngene, montorku 5. Ora ngapusi piye lho? Olehku ngomong ke yo 5, tapi yu tak silih-silih nih uang. Yo sing digene perne apa ke? Travel ka lho. Taripe. Yo taripe ki yo 150 lho, yo biasane lho. Yo biasane kan nyatu yo semono to yu. Heeh. Oh. Lah aku yo ora ngono lho yu. Oh, jenenge madang kok klontengan. Ora, Mbok. Wong ader piring to ganjel ning silit. Ora sama lah pecah. Ora pecah ke saiki. Lah biasanya pecah. Kan ijen besok pecahe. Bocah dikandani kok. Mimpi lho ya. Oleh kutuku tak rewangi kretean. Adol ketepinos ora madang. Walau ya dicokot dipacet. Esok, Mbok, tak tukokne piring wesi sing ora gelem pecah lak aku duwe rejeki. Wong kok penggawung persek. Ora tak bumeni kapok. Rumangsamu buah iki macan. Arep diajangi karo piring wesi. Oh no. Kocok kok ngene.
rangkengane wis minggat. Pikir ngandinya lo judang minggat, aku penting. Nyapa lo kayak kirene? Kok dungaren? Waduh, mai penting kok. Ki pentingmu ki apa to, Mbek? Aku ki arep omong ya arep takok. Aku ki lo males lah kowe takok. Paling nyedir babakan lanangan, lek ora ngono, perengkikan. Oh, raker takok anu, ngono ki jan lungguh ning empermu kono ae lho. Ke aku nang kono, ning kene ae. Ning kono ya ngrungokne nek ki gremeng ae lho. Dasku munyeng. Marai nambe curek ae ngrungokne nek ki anu umek ae. Lah menyapa jane? Piringe lho, tak senggol, gek munine pring no. Halah, oleh muni Mbek. Tak kurang golek. Lomprao lak tidai goni ijik kurang gede. Lah lek ngono lungguh kene nyen aku arep omong tenanan, penting. Jane lho, sing arep kok takok ning aku ki babakan apa? Anu, kowe dhewe disur kok sur sensus. Sensus apa lho? Penduduk apa ekonomi? Ekonomi koyo nang iki. Dingenane aku. Lah kok ora padha ya? Kayak kowe ditakoni piye? Lah nakoni yo akeh lho, Mbek. Contone maksudku ke? Aku ditakoni, Mbek. Wis ndek bojo apa urung, Mbak? Gek umure jenengan pinten, Mbak? Gek ngene bareng, Mbek. Lah sampean iki lho, Mbak, ijik ayu ngono aku yo sini. Gek sing sos ki meneh atuan to, Mbek, lak yang aku diembenke bocah cian. Ki lanang. Yo iya lho, Mbek. Yo, lah ning omahku kok ndiake wedok. Ki wong takonane anu to. Mbak jenengan anu gadah emas ngono ki ben sasi entek pinten ben taun ngono to Nyil. Apa sing entek pinten kuwi? Ya pengeluaran kuwi lho, pengeluarane sedina entek pira, ben bulan entek pira, ben sasi, ben taun ngono barang. Lek aku Mbek tak jawab jujur tak tenanan tak tambah-tambahi. Lah ngono kok aku kok ora ditakoni anu wis duwe bojo purung lah mono ya omong anu kula niki tasik gadis ngono. Nyatu sing senso sing wedok to, Mbek. Yo aku kan lanang kuwi mang yo tak jawab opo enenge pokoke. Kok beneran men kowe? Ya mbah. Kok aneh men sen nyensus ning omeku nyel takonane. Ki bareng Mbek. Wong iki lho njaluk nomor. Nomor togel. Ya lucu lho. Nomor WA. Nomor nomor apa lo? Lah kok cekotang barang ki. Ayo, yo itu anu kayak gini, Mbek. Mbak. Aku yo isin, Mbek. So, lak sampean serabi. Kok ngerti Mbek? Iki tenan apa piye Daniel kok beneran men kowe? Paling yo Mbek sing Yesus aku ki mang nyatus kensem lho Mbek. Ya kesuwen. Ngomong iki. Hah? Delok Mbek, delok. Bodiku lho. Seksi. Dadaku. Bokongku. Semok. Ayak tunan, Mbek. Dek piye yo, Mbek? Apa yo lah aku serabi apa tak kabari yo? Yo kowe demen apa ora? Iya. Yo mbah. Wae kok kon nyang omahku, Nyil. Ki aku tak ngurok semene ngono, ro aku ndani yo. Yo mah ngono wae. Yo ra iso lho, Mbek. Lak sing nyensus ki wong ganteng. Yo sing disensus yo wong sing ayu kaya ngene iki lho, Mbek. Ora gelem lho Mbek lak nyang omahmu. Wong awakmu totoren ngono kok. Jangke ngamono apa rumah sama aku kayu wali tanah totoren. Sing totoren ki kaya kuwi. Wong silek kerapamu tau dipan wol-wolan ngono kok. Ora yo, ora salah. Karene ora
lho wong sensus sing nakoni ukuran BH barang ke watake ke bolong amu barang diukur wis pirang meter rombone dipangan wowolan ku mang. Yo ora lho, Mbek. Yo ora. Mulai kok Surabaya kae lho. Kowe gene apa jenenge ora metu pirang-pirang dino lho. Yo kae yo tak omongi. Aku ki wedi lak mulai kok Surabaya kuwi kan aku kulitku jek putih. Lak metu engko kena sinar matahari kuwi aku malah ireng kepet. Lo kepet kowe. Wong kowe lho, aku ki nganti ngene. Oh no. Ya aku kan guyu. Ayo ber muni bikin jajale. Yo to. Kae dipan wong-wongan to, lengmu. Dangke ngamu, Mbek. Ngono ki aja kok omong-omong nih tonggo lho. Isin wae aku. Ya bene wong aku kok lolone jere dipangan apa mang terap apa dipangan rayap mang. Ya kene. Ki tak omongi yo, Mbek. Lathok ki tenan yo. Sing arep nenani iku lho, begagrak roh kowe. Lipenane ora rata ngono kok eneng wong ganteng nenani. Ki aku penasaran, Mbek. Ki awakmu takoni apa neh nang sensusku mang? Ya ditakoni anu, pedamu piro, wedhusmu piro. Aku ditakoni ngene. Aku ndak duwe wedhus, Mbak, duweku kucing. Lek kucing lemu-lemu karo manuk kae tak gandulne ngono aku. Sop sing gandulne? Ya manukku dhewe. Manuk urip sing gelem manggo kae. Ale kutuku kok Surabaya kono. Gek jereke mbake ngene. Ngono ke manukku gandul ke nakal, Mbak. Aku ngono. Tak peke yo lek nakal ngono to jere. Kok gurimen manuk dangak-dangak kok arep dipekke. Lah aku ke wis percaya lho, Mbak. Sing kok jerekmu kok cantolne iki mangke yo neke. Biyong alah. Lek manuke si anu tak cantolne dirubung semut. Iki kok sembrono. Dosa lho lek ngantol ning ngono ki lek ning bocah nyang omahku ki takok tante kuwi apa lari hatiku yan iki kok neng hae. Wala kuwi ki padi-padine arek ngalene kata-kata anu lengmu luwer ku mang. Iya to? Kowe ki aja tukang ngapusi kaya soyem nyel gila aku. Bar mangan apa yu? Aku masa bar tintop tawon kadek kluwenen kaya ngene. Mbok tinehi to kok titik ae. Ki mangan-mangan apa to, Mi? Iki lho ngomong di sensus, rembek di sensus wong bocah wedok. Lah aku di sensus wong ganteng. Lah ora lho. Lak kentut tawon kok rasa raimu ki kabeh lho. Ora piye lho yu iki lho. Ning kene iki. Ih, iki. Lah wayahe yo bener ngono sih sanapi apa neh ning kene kae. Bocah ki lek ning mek layap ki ngono ku lho dipangan tawon. Urung kok lambe jebar ngono kae. Indo-pindo nek mun kutu ae bocah cilik. Suwi-suwi sing mangan kowe ki ra mek tawon mi codot barang. Untung kowe ki urung gedhe mi, lamun wis gedhe, wol-wolan bare sok wis ngeleng. Wol-wolan ki sing dipangan kayu lho yu, mula mangan uwoh. Awakmu bareng ki dipangan wol-wol yo kena lho, Mi. Gek piye yu lek arep mek kayu? Gek ngarit. Sing emek telo bareng, bapak lunga to. Apa neh, Mi? Wol-wolan kan iso dadi mbok. Mbok iso kentung. Lah mbok punya awakmu, Mi. Lorone tenanan. Pokoke pol sing lagi ngurek kowe Mi. Lorone ngadu bilah. Banget Mi. Ya kadek kaya ngono yu. Gek piye lek ngono aku? Lek kowe Mi, barbarane kowe mesti mulai Bapak, kebetana iki, Pak. Lara, Pak. Lek kowe ngono lho Mi. Jajale. Tenan lho, Nyel. Gek piye lo lek ngono aku yu? Gek ning omah dhewe sisan. Makane ora cangkrutus. Saiki ke mbok gede-gede iki oke banget lho Mi turun dalan-dalan kuwi. Yo iso muni lho Mi mbok-mbok kuwi. Ya no. Halo Dek. Halo Dek kuwi jek ngene lho. Engko lek kowe hai ngono iso. Lek ngono kowe jengteng nang. Lah kadek guyu lo sama apa lagi? Lah iki ke anu. Iki ke panganane mbok
mbok gedhi demenan iki. Iki wis ora wedi. Lah nyang apa lho mi kudu wedi? Lah wong penak. Jujur emang pengen nglutur, pengen ngrut ngendi-endi. Anu lho Mi, maksude lek mbok gedhi kuwi, lek bar nyokot awake dhewe bar ngeleng ku mang bar-barane penak ning awak enteng. Ngono kae lek awan-awan anu Mi mbok kuwi lek nyokot mare ngantuk bangga. Anu iki Lek ngono, aku lek awan ngantuk tak golek embok ya yu. Endi ku? Sampeyan ge mau mangan ning ndi lah mung golek. ora sang golek Mi. Tak omongi. Awakmu kan jek cilik, ngono lho maksude ke. Besok ku lak wis wayahe, mbok kuwi mengke teko dhewe. Urung mesti lho Nyel, urung. Mbok ki saiki lek ora digoleki ora gelem mara lho. Dicere sapa to, Mbek? Yo lek kowe mbok murahan gelem mo. Gelem aku sing gede-gede. Sini eneng mbok gede-gede, mangani wong kok ge malah guyu. Aku ya ora wedi lah no saiki. Yo nyapa wedinya tuh yo urung keleban mbok. Lah nyapa kamu guyu? Ayo golek mbok yu. Ayo. Iya aku kilo jan. Mi, ayo aku ke anu Nyel. Deh, aku mulai aku. Nyapa apa mau ki mulai? Anu, kering. Mi, golek mbok karo konyol aku tak mulai. Wis kudu nguyo. Iki melu-melu kelem. Nyapa, Mbak? Kenen blok. Jungkel yo. Ngono kae lho Mi, wong ki lak wis kelelepan embuk, mlaku wis ora jejeg. Oh no. Aku ora wedi. Lah kok iso mancep ki kaya tunggak ae lho yu. Wis to Mi. Awakmu mulya dhisik ki adus. Ngono lho. Aku iki arep dandan kompor. Apa ya ngono ya yu? Tapi rong cedek geni aku mang lek adus ora wani. Ya dhisik cedhek geni wis mulya dhisik. Aku ya arep ngono lho dandan. Ya lek ngono yu. Ngati-ngati lho Mi. Engko tilas rembek kok baleni. Iki oke mbuke. Lah sirake yu rembek penak yu kencepan mbok. Ya gen kencepan ae aku. Ciloko. Lek Darmi kengko kek golek mbok kek dincepne tenan, dadi gae. Aduh, nyetu ampun tenan. Wong tuwek tiba mek gara-gara mbok sandal barang pedot kebacot. Lah jabang pai. Lawang yo dindep. Karena geletak. Aduh. Dangeng. Apa kualat cangkemku mah komune. Sampai kecandel tunggak ke. Iki kok bengi ra yo. Pepek arep turu. Aduh. Jane lecet yo ora nemen-nemen. Sampe mblarut. Ngono rasane tek kontak. Tak golek opo kono ning pawon. Yo aduh. Ngalah.
Yuran, yu. Nah, di jane wonge. Arep gue, Ceng. Nah. Jane iki kok gamas men lho, Ceng. Ora lho, Mi. Iki nyapa lho, duduk-duduk nang wong. Aku mah lo yu celuk-celuk, ki lawangmu buka. Jadi aku yo mlebu tak goleki. Aja yang kayaknya ayo nang arep kono ae. Apa lo yu kok mam kuwi? Ati amuk-amuk ngono. Lah, opo to? Yo. Bocah piye to, Kek? Dijak nang jopo malah rono. Genah seripeng ngono kok. Ngono ki yo digowo ngono lho. Bismillah. Roh, lah wong duwe panganan. Yo ro ndek mripat kok. Sayu lek ngono. Sing gulane akeh-akeh cuk pangan lho, Mi. Nyapa? Ora sudi. Derek apa yang mangan sing ngene gulane? Iki lho, iki sing ngesor-ngesor kuwi. Buki lene wong duwe panganan didelekne. Leno apa jenenge ora konangan konyel, konangan kowe. Kayak aku mau apa ngonangi yu? Mau sampean camuk ngono. Ya preyon dudane bandinge. Yo ora, wong iki mah lho lek kok ngarep lawang kelinglingan kulkas. Lemas yo kelinglingan lo yu. Kayak suarane lo yo kriuk-kriuk kayak aku yo mambu. Yo pangga tak goleki. Sing tak panganke ndas gere udu kuwi lho. Kayak anu yu. Mbokmu mang wis kenek. Kayak wis penak. Ki penak opo to, Mi? Wong oleh mbok e lho urung. Apa ora ro lek aku mang keblusuk ning kono. Lah keblusuk jerekmu mancep mangke. Makane tak tututi. Aku ora omong mancep kok. Loro aku omong. Lah jerekmu mangke penak. Kok gek malih loro? Piye jane? Penak ki lek sing dilangi ngesor kuwi penak, Mi. Wong iki lho nubruk tunggak. Loro bareng aplah-aplah dengkul kebendas ku lho. Kuwi. Ngono ki ora nemen-nemen. Ngono ki lorone teko utek lho, Mi iki. Teko ati barang rumang samora. Loro nang kene ya yu. Heeh. Lah kok teko ngutek teko ngati. Kowe iki kok ora mudeng to, Mi? Diomongi perkara ora oleh mbok ku mang lho ndak dilengi, keblusuk sing bendas dengkul, sing lara utek karo atine. Ngono lho. Ki aku lek tiba yo wedi lek ngono yu. Loro kok teko utek teko ati lho engko lek gek teko ngendi piye? Ora iso tangi. Lek kowe urung lho, Mi, ora teko ati teko utek, mergane urung rasane mbok. Kowe wis ngrasakne mbok, suwi ra diendangi, suwi ra ro, iso darah tinggi bareng. Demam. Ngono, kurang mbok kuwi kok kira piye? Aja dolanan mbok lho dhisik ya. Lek ngono aku rasa golek lek ngono. Ora, aku nyamari lek kowe dolanan mbuke nesu, nyemprot ngono lho ngidoni. Kok guyu? Iki guyu apa nangis? Sik toh. Guyuku ki lembek apa dicangkep kok iso nyemprot. Lah, mbok kuwi Mi, ndase kan cilik to. Wetenge gedhi. Lah, engko lek kok ngene-ngene kuwi metenteng lho Mi. Omong kuwi, engko metenteng kuwi kok bangga kok ngono-ngonone mencot. Kok
Lah dipencet sisan mati engko yo. Lho cuti paten. Wes. Oh cuti pateni engko ndak urip meneh. Cilaka lek wayah buta. Ora eneng lho jole. Engko lek umpama eneng kuwi mbuke eneng sing jingker bareng lho Mi. Ngene ngono. Lek ngono tak golek lek bapak gebal tak melu, gek golek mbuke yu. Ya ngono ki mbuke aja gede-gede lho ya. Yu malah gede. Ya Mi. Bapak ki dene gancone njur kono, engko lek oleh tak kon nggo mulih gek sama tak nei. Sakjane bapakmu wis ndek mbok lho Mi. Cuma aku gak gebal kok. Yo kuwi beda. Lek mbuke bapakmu ki wis tuwek. Ngono ki wis ra kena kecekel-cekel. Yo kena malati lek nek wong tuwek kuwi ora oleh aja takok bapakmu lho ya. Engko ki kowe takok, "Pak, jerek yo rembek sampean duwe mbok ki ngono." Aja lho ya. Aku kok nek bapakmu digane pacul cangkemku. Aja lho ya. Engko menawa tigane pacul sama pacul gek mbuke bruduk ngolkeh ngono. Yo ora. makan pitik. Mbok kuwi enenge sing nggawa wong lanang. Lek wong wedok ki ndak duwe mbok lho. Duwene tunggak ngono ki ora landhep banget nggone angel golekane. Anggur ki ndang mulya ae. Besok lek wis gedhe tak golekne embok sing gedhe dawa sing lurus ngono, ora sing tekong. Tak golekne sing tahan lama Mi, lek kok ngenek-ngenek kuwi gimana gampang mencret ya. Ngono ya. Iki sok ngono kae. Hepete mencret tak pakakne pitik, gek golek none. Lah ilah. Yo dol Mi maneh nek golekne kuwi lek golek sing dawa kuwi angel lho, apane sing tahan lama. Bengko lek kok ijol-ijole olehmu bungkene mek ndaki lho. Kuwi iki kok Piye lah dek gek mulek. Jerek dipateni dipencret ojo. Pakakne pitik ojo. Eman-eman ora leh dibuang piye lho. mbok. Gek dirintir mencret. Domongi mbok kuwi ki anu lho Mi, mane kan nglempru ya mbok kuwi ki lagi dirakon jero lemah kuwi nglempru. Lek dicekeli ngene, kuwi malih kenceng. Lek kok ngenek-ngenekne metenteng. Lek wis metenteng kuwi anu wis sik ketemu. Lek metenteng kuwi jajal to lek metenteng ngene lek tangan ngene panas to. Lah mbok ki lek wis metenteng panggang ngene mencrot-crot ngono lho. Ya ampun ndak enak. Aku malah anu yo. Lah iya lek jijine judulanan kaya mengkono. Ora saka golekne yo. Ora. Ngono ki besok lek wis gedhe, aku ndek kenalan ganteng banget. Jenenge Gendut. Gek mbuke gede apa cilik yo? Oke patute cilik, diintir-intir sedih lho, tak gek mencret. Mencret jigane. Lah, mestine ora Mi. Wong pawakane lho gedhe dur. Mestine mbuke ya wis nglegakne banget lho. Wis kayak mulia kono. Ya lekno yo. Iki tak gawane yo. Nyaru oe lho. Aja go kabeh. Yo tukuan neh lho. Omahmu pinggir dalan. Bendi no bakul liwat. Dadi iso tuku. Ngono ki anu lho Mi, karepku ki sing liwat-liwat ki bakul mbok kae lho. Gen aku ki penak leku milih. Iki mulia ah. Atur suwun. Yo. Kok lali, aja takok bapakmu lho. Yo takok lho yu. Malah lek duwe arep tak jaluk. Motor lek iki, kok geger gedhen aku rene parani kayak marjo. Pakarnya omah.